Oh nggih, Nduk. Boleh no, Nduk. Yo ngene iki lho, wong sing ngerti tata krama unggah-ungguh sopan santun subasita tata krama. Sampai kenaan nafas ki piye dalange iki. Kediri apa nganjuk ya? Ndak tahu aku ning gor Kediri ndak tahu no aku. Wong aku entuk HUT Kediri mundur. Mas Akbar itu selalu memantau perkembangan karirnya setiap sinden sapa-sapa. Oh, gitu. Siapa saja ya berarti ya? Wabil khusus sampean. Oh sinden A ki ku karire saya apik. Oh sinden B oh karire saya apik. Termasuk sampean. Ngono to. Iki uga adikku sing saka Kediri nek mboten klentu, Dik Lintang uga dirawuhke. Diaturi jumeneng. Mangkono ya, Mak. Karep ben mecah sepining swasana no. Ya mecah sepining swasana. Sepoti ngagemanu Mas Arya. Aja dipleroki bablaske praon. Oh mangkono ya, Mak. Maka Dik Lintang Kairo kula aturi jumeneng wonten ing pepanggungan, Dik. Ya, maka yuk irama seger. Hey! Proud ya. Awas. Selamat malam Wilujeng Dalu Nduk Cahayu. Selamat malam Wilujeng Dalu juga Mas Dan. Alhamdulillah suwi ndak ketemu karo dirimu wong ayu. Iya lama banget terakhir tahun sapa muni sewu kenal. Wong aku sewer lahir kok ya. Pinten. Tahun 2025 atau 4 Mas? Wah kula malah kesupen Nduk. Oh iya saking lamanya ya. Iya. Nggih mau salim dulu. Oh nggih Nduk, boleh no Nduk. Oh, Yo ngene iki lho, wong sing ngerti tata krama unggah-ungguh sopan santun subasita tata krama. Sampai kenaan nafas ki piye dalange iki. Wong kula ket alit niku nggih nderekaken jenengan nggih Mas Akbar. Masih ingat atau tidak Nduk? Pertama iku nyusul Mas Akbar itu kelas berapa? Masih ingat ora? Masih. Kelas berapa Nduk? Kelas 3 SD di Gor Kediri. Kediri apa nganjuk ya? Ndak tahu aku ning Gor Kediri ndak tahu no aku. Wong aku entuk HUT Kediri mundur. Iya, masih kelas 3 SD nih kelas 3 SD. Masih ingat ya kelas 3 SD? Masih. Sekarang sudah lama tidak jumpa, sudah kelas berapa, Bu? Kelas sakniki? Iya. Sekarang kelas 3 SMA alhamdulillah Mas Dalang.
Kelas 3 SMA ki ibaratnya wanita itu sudah masa pubertas, Duk. Iya, betul. Ibaratnya lagi wiwit-wiwitane seneng karo lawan jenis. Oh, gitu. Tapi sampean iman-iman karire, Nggih. fokus ke karir dan pendidikan dulu, Iya. ya toh. Nek pesan positif dari Mas Akbar itu, Apa? Napa? mbok lakoni kena, nek ora mbok lakoni ora apa-apa. Ning iki hanya pesan positif, wong sing luwih tuwa ki nuturi wong enom ora apa-apa. Nah, nggih monggo. Nek iso sampean ki berkembangnya karir, nek iso aja pacaran sik ya, Nduk. Oh, gitu. Hmm. Nyapa, Mas? Nyapa kok halah ki lho. Loh kalau Dituturi pacaran, kok ya. kalau sampeyan masih kelas 3 SMA, Nggih. masih kowe kok wis pacaran, itu terbagi konsentrasinya. Iya, betul, malah bingung ya Mas ya antara karir dan pendidikannya kan jadi bingung gitu Kepyoh. ya. Heeh. Jadi arep fokus nyinden, arep fokus karir, ngono kuwi kudu ngabari sih. Kayak Nyinden sofa. kudu VC sih. Sopan kok kuwi. Kan harus ada masuk ngono kuwi menjaga hati seorang ngono kan termasuk beban loh. Iya. Nah, itu harus dihempaskan jauh-jauh, fokus karir, fokus pendidikan. Nggih. Ora sah nyontoh sapa-sapa, Nduk. Nyontoh Abah. Nah. Abah. Masya Allah. Abah Akbar ya Mas ya. Jangan suwe ra ketemu dadi Abah saiki. Apa abuh? Anu, Duk. Wah, tapi sampean yo perkembangannya luar biasa, Duk. Nggih. Sampean ini dhisik pertama kelas 3 SD, Mas Iya. Akbar sampean ini sak benik tek ngono lho. Nggih, Saking jenengan. culik. Heeh, bedanya jauh loh Mas, aku dulu pundek kecil ngono. Wah, jan cilik tenan kok, Nduk. Kayak adiknya yang di pinggir sendiri namanya siapa? Oh, malah luwe Lagi- luwe cilik. Luwe cilik ya Mas. Luwih ya, aku cilik ya. sampean ki. Sampean kuwi ning saiki perkembangannya hebat luar biasa. Alhamdulillah Mas Dahlan. Mas Akbar itu selalu memantau perkembangan karirnya setiap sinden sapa-sapa. Oh gitu. Siapa saja ya berarti ya? Wabil khusus sampean. Oh, sinden A ki ku karire saya apik. Oh, sinden B oh karire saya apik. Termasuk sampean. Ngono ta? Alhamdulillah Mas Akbar. Yo anu Dik, anu sik, Duk. Salam-salam. Gimana? Salam-salam. Iya, alhamdulillah. Samenika saged sowan datang Dusun Depok ya Mas. Dusun Dahlan. Depok, Dusun Depok, Desa Sumberjo. Sumberjo. Kecamatan Gundang. Gondang, alhamdulillah. Kabupatene Nganjuk. Nganjuk. Ora lali aku no. Iya. 3 hari di Nganjuk Mas Dahlan. Loh, iya ta? Iya. Masih ta? Hari ini sama jenengan. Heeh. Besok tanggal 5 sama 4 kalian Bapak Kangko. Oh iya. Karena aku sik Duk ya. Enggak. Nggih, saderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya warga masyarakat Dusun Depok nggih khususipun kagem sedaya warga perangkat desa nggih. Perangkat desa. Bapak perangkat desanya di sebelah sana ya Mas ya? Iya. Oh iya jauh sekali sugeng dalu Bapak Lurah, Bapak Kepala Desa. Desa Rawuh nggih. Rawuh tadi sambutan sore, Nduk. Oh sampun, alhamdulillah. Menyapa warga masyarakat. Menyapa Mas, bejan dingin sekali. Panjenengan mboten kedinginan Bapak Ibu. Pun sangu minyak kayu putih to nggih? Minyak kapak? GPU? Paracetamol? Kok kabeh merek minyak mbok sebutnya to, Nduk? Nah, itu kan kesehatan kan nomor 1 toh Mas Dahlan. Ambak jadi ambak gur nonton wayang iki kudu sangu minyak-minyak ngono, Nduk ya. Iya Mas, aku juga. Loh. Jenengan juga Mas- harusnya. Mas Akbar juga. Heeh. Jadi ngaten iki nek dalang ngaten iki minyak-minyak apapun sudah sedia di tas. Bawa apa aja? Belum banyak minyak. Banyak. Wes aja, Nduk. Kleru lho, Mas. Aku arep leko karo kowe wis cilik. Aja. Enggak. Wes, doa terbaik apa, Nduk? Doa terbaik ini
bersih dusun ya Mas. Dusun apa desa nih? Dusun, dusun. Dusun, bersih dusun Depok. Oh, ya. Pokoknya doa yang terbaik semuanya. Mugi-mugi panjenengan sedaya pinaringan kesehatan. Amin. Kabagas kewarasan kawilujengan. Amin. Sing dereng gadah putra, mugi-mugi enggal pikantuk putra ingkang soleh-solehah, putra-putri ingkang soleh-solehah. Amin. Ya. Sing dereng pikantuk jodohnipun, mugi-mugi enggal pikantuk jodohnipun nggih Mbak, Mas, dayanipun. Kowe ketok ndongakne nyemoni aku lho, Duk. Iya ta. Ya ora apa-apa ya tak aminin, Duk. Ya, Ngomong semuanya doa. loh Mas ini. Iya. Pokoknya doa terbaik mengalir buat panjenengan sedaya. Suwe ora ketemu kalih panjenengan nyicipi suaramu sak langgam apa sik, Duk? Pengen aku sampean bawa sik. Bawa? Heeh, wis bebas merdeka. Bawane apa? Ora ngarani Mas Akbar. Pelak slendro kena. Oh, pelak sendur kena. Ayo. Berarti Renang, Mas. sak mardikane sing gender. Iya. Nih, Teng loro ya. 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 Apa? Ya, Jat. pelak nih. Asmaran dan asmarangan mboten apa-apa. Oh, boleh, Nduk. Boleh, bebas. Ya. Mangga. Aja turu sari Dewa nganglang jagat nyangking pekor Nduk Lintang, Dalam. sampean kan dulu suring toh, gabung Astabrata. Nggih. Nek pancen sampean suring ikut Astabrata dulu yang lama, Ya, sampean jek eling apa ora? Kenal apa ora? Astabrata sing mbok kenali sapa ae, Jajal. sing tak kenali sing tau duet karo aku mbiyen. Siapa namanya jek eling? Mas yang brengosen apa yang tumisan ininya itu loh, siapa namanya? Yang brewoan itu siapa namanya, Mas? Ya. Mas, nyawang aku toh, kok yo lali padahal wis tak sebut nih ciri-cirine. Salahnya rambut cukur, jadi aku eling. Mas siapa Mas? Namanya aku lupa. Oh iya Mas Tian. Ya itu salah satu saya masih ingat Mas. Oh, Tian. salah satu masih ingat ya. Nggih, Mas Tian. Mas Tiar sopone sing kenal Astabrata nek pancen deket karo keluarga Astabrata, sing kenal sapa ae? Mas Tiar 1, minimal 3 Jajal. 3. Mas. Dilarang sinden loh ya, dilarang sinden. Oh iya iya. Heeh. Mas pengendang. Siapa asmane nek Siapa pancen? ya? Mas Dudonaku. Mas Ayam. Kuwi anake, Nduk. Dalam Anake. Oh, anake. Oh, piye to, Mas? Oh, Mas Arya. Mas Arya. Iya, Mas Arya. Kurang satu sapa no? Ayo. Lek Heru. Gumun aku. Ma ket napa ket kula kecil niku sing nyeneni nggih. Om Heru Oke, niku sing niku- yang benerin saya kalau salah liriknya, yang bantu saya matur suwun nggih Om Heru, terima kasih. Gua lah niku karo Nah ya sinden-sinden. toh Mas, dan tapi malah membangun tingkat keberanian ya Mas ya. Oh. Aja to kok pesinden kadang kala nek Mas Heru ngemseni campur sari sore sing nanggap diseneni kok. Penyerahan gunungan. Dang to dang munggah. Piye sing nanggap kok diseneni. Yo. Terus Nena.
Heeh. Bacetke? Heeh. Ya iku bagian nipon wong malek sabarana rima Makasih, jan luar biasa. Tembangnya apa, Duk? Wis bebas merdeka. Apa? kadung tresna napa Manut bebas. Aku wis ora wani ngarani nek kamu. Wis manut. Tembang ki nek disenengi karo atine ki biasane menyanyikannya atau menembangkannya itu dari hati. oh iya meh rahina nggih Mas Boleh, boleh. Ya, mangga, Duk. was merahina sumirat ning witan maratani wiwit mangkat anggarap Mosok to, Nduk, nek ra kleru sampeyan duwe adik sing biyen seneng wayang ya? nggih betul benar Masih suka wayang atau tidak? masih Aku seneng saiki nek cah cilik-cilik demen wayang ngono. alhamdulillah Demen ngono lho, aku roh cah cilik demen wayang kan mesti tak tukokke, Nduk. oh gitu Ora ketang wayang-wayang sapa sih. terima kasih Mas Akbar Sing penting ora njaluk sepeda listrik ya. Ya, ya terus. monggo pedae wanci ngundang tikal meh ora hina sesarengan kali Dik Lintang Kairo. Oke. Atur dumateng sedaya warga masyarakat Depok. Dadya dusun ingkang gemah ripah lah jinawi. Kaya
Oke. Was mehrahina sumirat ing wetan Ratani uyuwit mangkat anggerak selain manggala pacul karo luka tikan pawetane amor salor datang ana pedote kuya kuya tansah rami gawe sesambini tetap banget laras lakoni laras lakoni Telaske, Bu. Heeh.